pemirsa, mohon maaf iki mang jilbaban dadi awut-awutan. Nah, iki konten selanjutnya tak spill. Iki mang tributan kucing lho pemirsa. Tak tutup lawangnya aku langsung ngonten. Mbah kucing sapa dadi paling sing duwe. Jujur senenge mbah. Ya. Iya iki aku tak ngombe jamu sik pemirsa. Jamu kunir sirih ki mang wong iki biasanya iki goleki aku karena aku langganane. Aku mbok ora harus jenenge selama aku tinggal niki aku ora harus jenenge bakule. Pokoke ya bakul jamu ngono. Wong ngono Pak Montor. Wong Merenung pemirsa. Jenenge iki jamu tradisional cap Hafiz. Iki nggone wong Merenung. Aku ora harus jenenge. Kuwi langgananku mergo jamune cocok dengan saya. Iki aku tuku kunir sirih. Aku tuku kunir sirih pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Apik kanggo kesehatan anak kunir. Aku kertuk gatel goranku mau napa pemirsa. Kunir sirih. Swedep. Kunir kan biasanya sepet-sepet ya. Iki sirihnya biasanya sepet-sepet iki gak pemirsa. Nah, iki tak spill jangane. Aku ki mau belanja apa aja tak spill dulu. Murah sekali pemirsa. Tak mek anune aku pemirsa. Ada terus terus apa nih yo? Kulupan. Wis kita. Nah, ki mong kabeh ki 16.000. Aku ki mbah ki mong buke sing ngedonor gone ki mang sing ngitungi mang pemirsa nek penyerah mang pira-pirane iki mang iki lawohe pemirsa. Oh, pelas. Ini makasih lagi itu. Kok akeh Mbak Eka? Nah, ini kita cemili pemirsa. Kadang kalau tak ngurawe juju loro. Aku ki seneng nyemil. Nyemilnya kok gorengan Mbak Eka. Wes yo mohon maaf lah pokoke pemirsa. Emang aku tuku. Nek pengen ngerti udah mang regane pemirsa. Aku sendelok nang niku sing sebelumnya pemirsa. Kuwi nek kowe tak bulan-bulan malu. Iki mang 3.000 kulupane pemirsa. Kulupane iki sama sambele. Tuwing nek sambel tak 1.000. Iki kulupane. Tak salah kene ae pemirsa. Wis, iki ana sambele. Iki mah aku njaluk sambel eneh. Iki nek sambele 1.000. Iki kita kulupane 3.000 pemirsa. Jangane ketoke 3.000 ketoke. Piro ya, Mang? Wis ditalbuke karek meneh duwike aku yo ngono. Nah, iki penampakane pemirsa sambel jeruk. Oh, nek nggonku mari sambel kulupan godhong ketela rambat iki godhonge. Nek jangane nggo jujo pemirsa, nek iki aken aku. Akeh Mbak Eka ya kadang-kadang lawuhe tak nggo cemil lah. Iki sayur menir pemirsa. Kabeh gimana 16.000 pemirsa. Gitu. Aku terakhir ngeser lho kulupan ibu Mbak Dian. Ini wes pemirsa lho. Yes. Godhong jeruk. Kok godhong jeruk? Sambal jeruk. Serius mantap ya Bu. Pemirsa. Ini jamune tak selai kulkas. Pemirsa. Tak salah ini sik engko tak deloke. Mau dulu sebelumnya. Wah, aku ki mang wis ditung-itunge terus tak kene anu. Iki sayure pemirsa. Wis, wong loro ambek juju ya pemirsa. Yo kadang kula tuku kadang kula yo masak pengen masak. Tapi nek masak karo omahku masak dhewe pemirsa soalnya porsi besar porsi banyak. Nah, wis
Sik, aku mau tak delok sik. Anu pemirsa. Pus kalau pus mau. Tampurong. Tapi kemang aku salah ngomong. Aku muni 2000 karo 1000. Lagi mang sayur iki 3000 sak ngono ki mang. Yo sayur 3000. Gorengan iku 2003. Yo sayurnya 3000, gorengan iki 2003. Terus kulupan iki mang 3000, tapi nek sambel tok 2000. Pemirsa maaf. Aku ki apa menurut aku kleru nganu dadi sakmono ki mang 16.000 pemirsa. Nek aku bae pengen kul mbek sambele. Trai memang yo ambek ndolani sapa? Ndolani ibuke. Mbak Dian pemirsa ceritane. Aku keliru kepe muni 2000 keliru 1000 maaf ya pemirsa deh sambil tok mang 2000. Ambek kulupane dadi 3000. Sayure menir 3000. Mau yo ono sayur asem pemirsa, cuma aku trep pengen kokno jujuk. Oh. Kita yo ambek tray ngonten pemirsa, terus juga aku memang gak masak. Ya pakai sak gelemku pemirsa pengen masak dhewean ae yo. Sepenting apa cukup. Kemon 16.000 sakmono ki. Ki mang ana tempe dele, ana bakwan jagung. Nek wong kene ngomongnya pelas pemirsa. Lambiku wis garing purung ibu. Mau tak nyalakno ki mang. Mau jagungan karo mbah karton barang. Omahe perbatasan Desa Kapuan karo iku pemirsa. Karo Dusun Linggo. Nek Dusun Linggo aku disone ora. Itri tak salah pemirsa. Mang lo tempat banyu mau digolengno kucing, mbah. Kucing sapa iki, Mang? Tak nganggo klambiku pemirsa tak malikane. Tak nganggo tok. Wis tra yo mbok yo ngene iki prenggane yo nganggo klambi lah apa pemirsa. Pengen maliki emas yo ora bakul emas. Isuk iki mang lagi ana srengenge Mas pemirsa. Kok tumben gak ono iku. Sik iki tak buka sik. Yo wong daud wis ternyata ndek nganu pemirsa. Mbak Lis iku isek bateane pake. Tak kira masakno Pak Lurah, mosok pas ana Pak Lurah aku ngono delalah. Wong tandur dhewe. Sawae kono lho. Wis DSD Sunjudan. Dusun Judan. Kucinge mana ndi kucinge? Kucinge mana ndi iki? Kucing iku. Iki yo termasuk wis bedhog pemirsa aku ngontenku. Siang menjelang iku. Siang menjelang sore. Ayo Teh, wis keimangan. Yo. Tutup dulu kontennya. Terima kasih nonton konten gimana yo tak spill sayure piro terus ana kelupan ambek sambel. Kemotre aku njaluk sambel neh. Kok dinggo mangan. Tapi aku yo sik warak iki pemirsa. Mang adalah yo gak mlebu konten sih aku mang yo lali. Bakul jamu langgananku menyegat nang pertelon terus tak tuku. Sakmono 6.000 pemirsa sak botol. Aku mek kunir sirih, biasanya kunir asem. Kunir sirih. Yes. Terima kasih ya pemirsa nonton kontenku ya iki mang. Kontene nyepil mang piro murah nih ini alhamdulillah yo. Sebenarnya ki tergantung daerah, tergantung anu ya pemirsa yo. Tidak bisa diukur tolak ukur seperti apa yo gak iso padha ning dinggon iki beda. Masa. Aku masuk ngene yo. Masih oleh ngene yo alhamdulillah wis pernah ngalami yo raketang nang kota besar wis pernah ngalami seperti apa rakosone koyo para perantau iki yo
dikai rezeki lancar kalau Gusti Allah, si pejuang luar biasa tekani perantau tekan adote kok suamiku ki ya kan perantau nang kota Surabaya Jawa Timur. Ket suwi pemirsa. Wis muga-muga sapa ae sing kerjaan kene apa nang luar kota tetep diparingi lancar karo sing gawe urip pemirsa ya. Tetap semangat untuk hari ini, tak tutup dulu. Tutup kok terus Mbak Eka. Yo iki durasine kurang sithik tak tambahi pemirsa ngono ya. Nek sing pengen beli dagangane nek sing warga Cepu sekitare nek pengen beli dagangane Ibu Mbak Dian monggo ya. Wilayah Tambak Romo kono. Monggo dilarisi. Gorengan ada, sayur ada, tapi nek pas gak poso gak ono kolak pemirsa. Anane yo mang sayur, terus sambel, terus kadang ono gorengan iwak, kuwi tapi kadang apa jenenge kudu kondose tak tumbase Bu. Mari aku wingi agek bare tuku iku pemirsa. Bandeng dadine aku mau pengen goreng-gorengan ae pemirsa. Tetep nonton hari ini pakai ojo lali like comment sampai keluarga Mas Goplem nek ana kene mbak Mas sing akeh. Selamat melakukan aktivitas. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.